isine kang gara-gara. Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salidri. Bumi langit ganjang-ganjing para bekang kang pratala lindu ping pitu sahari amap kang jalan iki sir-siran di kendangan gandeng asli. Tujuh, ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh ilok nggih. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke angger kok jaluki bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek sepuh-sepuh ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo ngendudai mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo coba. Tur ya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kok ya. Tapi lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wis sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik nang ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer ga SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin. Putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir nadyan lagi bokeh direwangin retek-retek jarene wis jodoh apa-apa aja kalau nawan karo mbak wong yen lagi kepikan lintang pambayun peduli donya kiamat wong yen lagi nyanyi ra peduli lagi inflasi anak yang ra duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro irung bangir wek sapa tang irung bangir ya duwe umah lambe tipis wek sapa tang lambe tipis yo duweku janggut nyatis wek sapa tang janggut nyatis yo duweku mas bangkeane wek sapa tang bangkeane yo duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe iki piye wek sapa mestine ana sing duwe iki piye wek sapa mestine ana
ayen lagi kantrong ora peduli mbledose gunung wong ayen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir yen lagi pokek direwangi nreteh-nreteh jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro wong ayen lagi kepikat ora peduli donya kiamat wong ayen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi nadyan ra duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro ireng bangir weke sapa tang ireng bangir ya duwe kuman lambe dumble weke sapa tang lambe dumble ya duweku janggut nyatis weke sapa tang janggut nyatis ya duweku sing metutu weke sapa tang sing metutu ya duweku iki piye weke sapa tang mestine ana sing duwe iki piye weke sapa tang iki weke sapa tang iki weke sapa iki piye weke sapa tang lintang mestine iki weke sapa sing duwe iki piye weke sapa tang lintang iki weke sapa lintang Pambayun ora patlon ten iki weke sapa iki lho iki weke sapa tang lintang pun Pak bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Toh. Ah, seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ayo. Ken iki sayu anakku wedok iki aduh. Kene nduk, bocah kaya. Ya, dan ora ngira mbiyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara mbiyen wis saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Ha iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Ya iya dek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya? Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyu? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat nggo cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksude. Oh ngoten, Mbak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho Cahyo. Nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih ta sik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus tenan. Kula dadi dalange. Dalang. Ayo. Oke, Gini. Aku malah seneng. Ya coba kaya apa. Ayo pergi. Dalang tekan pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya.
Piye to niki kan iso ora ngangge cantolan mik semak teplek ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong salaman. Ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Weh. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda ana jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Nggih, wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Ngeleki, Pak. Golek apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sampeyan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok-dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Ba. Carane nyekel cempala iki, Pak? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak? Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, aja ya apa. Ndedok riyen, Pak? Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing dupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang gara-gara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Bumi langit ganjang ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping pitu sahari. Amap kang jalan idi. Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajang kang Goro-goro. Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Ndah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gonto Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Gareng. Petruk pundi niki Petruk? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu iki menduan iki gedang goreng ayo. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, iya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki
suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Hei. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Ayo jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ya aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gede, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg ngerti ta. Sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lah kira. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah. Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. Wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora Niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Jan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra dap enten Kae. titipan yatra. Wih, ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Niku dinapakne? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwira ketemu mangan ngalem yo njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Ah, temani. weh. Wis kene. Atur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang niken salindri pareng Mas Gareng. Niken salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupurel nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swantene jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira sinden bisu. Wow. Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, bawi. damel bawi. Nggih, bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request mirengaken, Banyuwangen, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindek nih bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan. Heeh, engko turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan yo. dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buan tertenang lek pas iki. Ngebanter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung mlakune ngene.
Adi sare mawon nggih Bu. Nyun sewu. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih Bu, kula dereng budak Bu. Ya. Ayo Bu, monggo. Nggih, mengke Asuwa. Kok asu suarane. Mboten damel suarane. Duet nggih Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih Mas sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sik Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Mbak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyahene iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho, Nduk. Bu nyuwun pangapunten Budalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng mriki. Oh nggih, mboten napa. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Jangan kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulen genang wetan sagara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng nguyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Nggih. Laran kedang ala sangkar. Ayo Mas. Hei, laran kedang ala sangkar. Nake-nake dia. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Los Pak, los. Lagi wis kanggo awakmu wis bebas nduk wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagian. Pilek. Bagongnya separuh sumbing. Mak bangong, mak nih, jenggleng. Apa enek? Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye? Nyemeng no. Iki nyemeng ini. Nyemeng. Nyemangnya nyo. Ya. Ayo muluk nih. Ayo. Ido. Wen Nyui. aku nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke kok nyang Nyemang ngono. Wis Nyemang yang apik Banyuwangi ngono. Lah ya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyinya nggih mineng. Ora nganggo. Hang kaliwiat belambiangan. Hei, belambangan bagong enak-enak belambiangan.
Mentolot. Lihat. Ya, mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. Kok malih mari mboten miteng? Iki anu iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Tasik tekno. Oh, nggih, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan Nyak nyak non nun na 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 ngangi nang na na ena. ora teng rusak lagu ngono kuwi. Ayo. Lho ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara pelanggangan pelanggangan kumalari Taman Sari Nuswantara pelanggangan kumalari Taman Sari Nuswantara pelanggangan susah senang ya Monggo, Pak. Kita ya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus Adik gantian. Oh, ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Cakno. Gelalit napa gerejakan? Gerajakan. Gerajakan. Oke. Gerajakan. Nantang deh, nantang. Nonton. Ayo. Ya. Oke. Yuk. Gerajakan bianu wangi raimo bengi sing tau sepi lan wadon hanekani ngilangaken susahe ati Longgoring pasir-pasiran sambyur-sambyuran raridaman hambi mangan salonjoran lalang wadyon biaru-biaran
Tosimiken. Luar biasa. Aja lenggak sik terakhir. Ya. Ya ditambahi loro Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gider Sumilir. Ayo, Berempat merah-merah jambu. Ayo, oh, kayak apa? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Nggih. Gitir Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Asik. Obah kendok. Para subscriber Kuntal Channel, terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
Luar biasa, terima kasih, terima kasih. Terima kasih, Pak. Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita. Sowan nganjuk neh insyaallah tanggal 17 terus. Ya, bintang tamu insyaallah Niken Salindri neh 17 November. Ora, Desember. Ora. Lah, Januari. Neng Pandian Gundang Nganjuk Kampung Baru. Ya. Selamat sukses untuk pepunden kula Bapak Totok sak kula wangsa Pak Lurah. Mugi-mugi rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo kang jinangka. Para besang semara bangun